Nonton jalan yang semati ya, paling tak kira iya lo, ruame lo bang nengko nugi, wayane kau bajan, ya rame suaranya kaya, tapi ya wayah runo runo lo ikut tuh nih, iya tau, iki sek jam 10 lah kayak gue kan cekancan dia nengko nasi tak neng rewang, apa ya, ngerti aja itu kiriman, lah mudah-mudahan, lek bener, masalah itu kan enak itu banyak putih, lah, cokol mas, tenang dah. Tak jual neketan bah. Kok ya bener lah. Aku nek karo kanca mbah. Lagi mau deh. Wes tak gawak nih. Wes lah cocok temen iki. Di sami mas. Ya deh. Aku lo. Kono iki. Mikir mikir londrik. Wes rada liar batin gue ya. Iki mau. Ya ini gak bener. Aku ki jan. Gampang kelingan mbah nek karo bolo mbah. Kok enak tenan, Dik? Mosok mas, gawangan sapa iki mau? Ketan ya, sukinya mbak, ketan iya ketan jadi ketannya wuih wah, nah orang enak orang tak goreng gak iya iya, itu gak apa-apa, gak orang uwes-uwes gue wawangan aduh kue gainan ini poni jam tenang mbak, super poni jam? Iya poni jam lo kati jam ya gue mau lah pokoknya jam-jam gue mau dah, gue tak keluar tapi kok murah sendiri gue tengku jangan-jangan kau ini jahat ini dek orang mbah oh ya kau kewarakan lho mbah paling mbah mbah mau barman mie ayam mo kondisian dek lah alasan weh orang weh mau lah aku lihat rondo balik orang weh itu nanti kanan ini rondo gak nepanan balik orang lah tak ngeseng dilu kaya aku alah tenan orang ini aduh tenan ya main tadi dek aduh engkau tapi genang balik lho iya iya oh awas lho orang alah sing ngono kuwi. Alah sing ngono kuwi mah cah tuwa. Cek mene ndi yo. Deke asline alasan ngono kae guran. Lah, ya mosok mangan sak ithik wis misangi sing. Duh, boleh suwe ram. Beh tobat aku ngrasakne cah tuwa iki tenan. Kokean berarti mulung gawakne yo. Paling iya lho Mas. Aku ki hafal lho deke. Nek pintere ra sepiro, tapi licik. Beh, macam dhewe lho ngerti dhewe. Oh, bolane ra umum. Kowe kancamu meneh. Loh, kenapa, Kang? Iki Mas, motorku tak bensin manan piye iki? Waduh, lha piye? Cara yahne iki sing sing buka ngendi? Enek, Mas, nek kono daerah kulon. Lha ngendi? Kulon kono. Lha kae cara swara kleneng-kleneng ngendi? Jenenge apa, Bang? Kae acara wong embuh kae. Ndek gawe ya? Heeh. Lha piye tak tere yo? Yo. Tulang ah, aku luput kenal ora tapi kenal ora. Iki nganu Mas, ketoke jambul lapak iki. Oh. Aku tak jajal terno. Tak terus sik ya. Tapi engko bali neh. Aku lek rene koncone ra wani lho iki. Iya iya iya. Iki rada angker jakruke. Iki mantep Mas. Dadi ora apa-apa ya. Ya ora apa-apa, sampean sing penting aku tak tinggal sik ya. Aja suwi-suwi tenan. Enggak enggak, aku paling 10 menit. Engko aku terus ning aneh Kang ya. Iya iya. Aku siap Mas ya. Iya iya. Duran mek tenan meh. Karo koncone mau engko dihampiri. Iya iya. Nggak ngantak ini ketan lo no hancuk motor ketan bensin jogo kancane eneng gue alesane sing kuareken lah sing mencret sito eneng uang jan iki malem opo meneh iki weh hiburan lah delok-delok HP kok kayaknya si eneng anu gini delok-delok sur jambu kayaknya gini sing lagi asik gini weh channel YouTube sur jambu bak no HP tenan weh apa mana sing gelut-gelut kuwi weh yo caca suwi men iki mau rasane awake ngantuk eram tak gelitan sih lah orang mentah di kaca nih kawan aja kayak gini aduh bang lo istubah alai lor kabeh
koncoku ya nek rung deteko iki mah ya. Aduh. Aduh merang, kangkang durung deteko iki ke jam pira. Iki lampu ngopo meneh brengsek iki. Apa ana hantu nek ngene iki yo. Metunggu ngarep lumayan sak metunggu iki. Iki omahe kayane Pak Ustaz kae. Assalamualaikum. Waalaikum. Bagus. Waalaikum. Waalaikumsalam. Nggih, lepate, Mbah. Niku iki enten perlu. Heeh. Piye-piye? Kula ajeng nganu niki sanjange rencange di kula lho, Mbah. Kula niku teng pos rondo nika. Heeh. Didene pocong. Oh, jenengan kula tek ngusir. Ya, supaya ini disini iya setan jom itu jom itu ini selak pengen ganyang setan ini Intan jom itu nih aku lho bah loh lah ini wis kerjaannya abah usan. Ini setan ini wis lalapan wis itu nih bah wala wis tak untuk sambal pecel sambal tomat wis mana jedul jenengan buatan Melayu bah ora wis gampang bah kulo Bismillahirrahmanirrahim. No.